Lantaran Sang Kristus. Panglimbang 5 menit dina Setupon tanggal 16 Mei taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 16 ayat 23 tekan ayat 28. Salah siji titikan donga Katolik mapan ana kaunjukakene lantaran Sang Kristus. Prakara iki dadi konsekuensi keyakinan prastawa mikrat dalem Gusti Yesus menyang swarga lan mengku kuwasa bareng Allah Hyang Rama. Kanthi donga kaya mengkene iki, wong Katolik percaya menawa dongane kejaba bakal kalantarake dening Sang Kristus Sang Parantara, nanging uga bakal kinabul dening Allah Hyang Rama. Pitakonane yaiku, apa saben donga kang kaunjukake lantaran Sang Kristus mesti kakabulake? Buktine, akeh donga-donga Katolik kang kaunjukake lantaran Sang Kristus ya ora kakabulake. Njur kepriye kuwi? Ora perlu njontong, prayoga kalelimbang sawetara prakara iki. Tembung lantaran Sang Kristus duwe karep nitip lan nyawijekake isi donga karo karsa dalem Sang Kristus. Tegese, donga-donga wong Katolik kudu selaras karo karsa dalem Sang Kristus kang dititipi. Sebab Sang Kristus wenang milih endi donga-donga kang kudu kalantarake marang Allah Hyang Rama sarta endi donga-donga kang ora kalantarake marang Allah Hyang Rama, yaiku donga-donga kang ora selaras karo karsa dalem. Cetane mengkene, apa panjenengan PLM gelem dititipi barang arupa bom, barang narkotika lan barang-barang liyane kang bebayani? Lara ora to? Gelem gawa barang-barang kaya mengkonoan ateges gelem rekoso lan repot jalaran bakal entuk urusan karo pihak kang berwenang. Barang-barang kaya mengkonoan ora nggawa paedah nanging amung bakal nyilakani. Semono uga karo Gusti Yesus. Dadi donga kang kalarapake Sang Kristus yaiku donga-donga kang selaras karo karsa dalem Sang Kristus. Kersa dalem Gusti Yesus iku sing endi? Sing kepiye? Saora-orane donga wong Katolik kang timbul saka ati resik lan becik. Ati resik lan becik temtu ngarepake amung kabecikaning liyan, kalebu kabecikane alam sawegung. Ati resik lan becik ado saka punjer kanggo menehi menuhi marming diri pribadi alias menuhi sifat egoise wae. Saka kene wong Katolik bisa mangerti menawa donga kang ora selaras karo karsa dalem Sang Kristus ora kaaturake Hyang Rama saengga ora kinabul. Tembung lantaran Sang Kristus ngemu teges nyawijekake kinabuli donga selaras karo pamanggih lan pertimbangan dalam Sang Kristus lan Allah Hyang Rama kang dadi tujuaning donga. Manut panemuku, ana donga-donga kang mendesak kanggo kakabulake jalaran penting lan wigatine. Ana donga-donga kang bisa disemayani kinabule jalaran kaanggep biasa-biasa wae. Ana uga donga-donga kang ora perlu kakabulake jalaran ya pancen ora perlu. Kejaba saka iku, wong dedonga mono sipate amung nyenyuwun dene kang wenang ngabulake Allah Maha Kuwasa lan Maha Wicaksana. Wong dedonga ora wenang meksa, nadyan dongane munjer lan manter iku amung kanggo nuduhake menawa si kang dedonga banget butuh. Nanging bab kinabuli donga kudu kabalekake marang kersa dalem Gusti kang Maha Wicaksana lan Maha Kuwasa. Panjenengane pirsa apa kang kudu katindakake kanggo kabecikane manungsa. Mula rikala durung kinabul ya disranti kanthi penuh kapitayan lan pangarep-arep, menawa pranyata ora kinabul ya diterima minangka karsa dalem Gusti kang paling prayoga, sarta menawa kinabul ya aja lali ngunjukake atur panuwun kanthi gambiraning ati.
Sawijining pitakonan pangklimbang prayoga kaajokake, apa saksuwene iki panjenengan pandemen PLM paham bab tembung lantaran Sang Kristus rikala umbul donga. Wong Katolik mono kawulang nedha nrima mring apa wae kang dadi kersaning Allah, kalebu kahanan urip kang mbok menawa rekoso ora kepenak. Sebab wong Katolik percaya Gusti Maha Asih ora sare lan amung ngersakake kang paling wigati kanggo umati. Suwawi sami munjuk, konjeng asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Konjeng asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.